Coba sing sepuh panjenengane Ibu Rini Rahayu sing wis cara dene mungkur anggone dadi piyai sepuh merga putra putrine wis anambut silane ngakrami tegese mung karek menikmati hidup ya, Gong. Heeh, mbarine wis mungkur. Ya, heeh. Wingi bar mantu terus disekuyung kanca-kanca. Wah, ya heeh. Wijolaras Indonesia. Heeh. Nek kancane duwe gawe iki disengkuyung bebarengan ya, Tuk. Ya. Hanyelai. Monggo, Bu. Selendang biru. Selendang biru. Selendang biru. Among enai hati. Nuratakan batin setiap. Kakung swara gedhe sareng. Ya. Selendang biru. Malah kaya gendruwo terus. Gen ora apa jenenge kuwi rekoso lek nyuwara cilik. Heeh. Dasare pirang-pirang dina, Prai. Oh, ngono. Tak kira pirang-pirang dina mbacut. Wah. Iya. Kowe manut karo perintahe karo rejeki sing diparingi karo Gusti Allah, Tru. Ade saya tuwa ya, Tru. Oh iya, heeh. Saya tuwa. Wae kok digawe karo rejeki karo Gusti Allah budal. Ya, wayahe prei nggih istirahat. Oh, ngono. Ra iso nek kon kaya umur jek 30-an tekane 40. Oh iya, heeh. Tenagane iki lho. Ya, heeh. Ya, sing penting awet lumintu anggone gegulang engreh kabudayan. Nyatane sore mau ya wis dawuhi karo kelumpit. Ya, Mediun terus nganjuk ya ana meneh. Oh, njaga lewon. Heeh. Kembali lagi kepada kita setelah tahun yang lalu diselani karo dalang lokal Nganjuk. Oh, dalang Cik Enom, Cik ganteng-ganteng. Pokasane tahun ini kembali kepada kita lagi. Wah, ya, njaga lewon Sukomoro. Nah, alhamdulillah. Cih, lumintir paringane rezeki saka Gusti Allah. Heeh. Tetep ono. Yuk, maka Bu. Tetep ono janjimu selendang biru. Genti suara kakung terus. Wow, suara kakung. Heeh. Sapa? Yo, aku nyuwun suarane si Puguh. Wah, Puguh. Adine bojoku ya adiku terus. Wah, iya. Ya. Iki uga kanca-kanca para YouTuber sih kepareng padha lek-lekan Gong. Mosok? Wah, tenan ket sore mau. Luar biasa. Lah, cek sakmene kae cek komplit. Wah, luar biasa. Heeh, wah. Yes. Ya padha-padha lek golek pangan wis tidak saling menyulitkan terus. Wah ya kanca-kanca ya golek konten, ya awake dhewe ya memberikan kelonggaran tempat, ya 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 nek aku angel ora kelakon ki mau do masang kamera ning kono terus. Ngomong ae sing ndumah. Ini kok Mang Puput sedanten. Nek aku tegel, gandeng kanca-kanca ki karo awake dhewe sudah menjadi satu. Ya kita cari nafkah bersama-sama. Oh iya.
Ngono ya, Kang. Heeh. Wah, ya. Ki kok lek bar iki terus niken mudhuk terus enek apa neng YouTube diupload kepulangan Niken Salindri. Ha, iki mesti. Mesti kuwi, heeh. Oh, kedatangan wis diupload wisan, kedatangan. Ora tegese pulang ke Kediri lho Nduk Cahayu. Heeh. Ya. Mesti ngono kuwi aku nganti apa. Iya, heeh, ya. Tenan. Angger kok wayangan mbok dalange sapa wae to. Angger enek Niken Salindri iki viewer iki sapa ya. Iki mau ki aku nganti kaya wong ngimpi. Lho. Duwe Jolares Indonesia kok penontonnya nganti 6.000. Biasanya iki 250 lho. Iso Niken Salindri munggah 6.000. Nah, kudu tak dol. Channelmu to? Oh, biyen arep nek wong nuku dituku kangge ngeslot. Aku ya aja. Aku ya ngono. Nyelaki gong. Nah, suara nyengklak itu. Ya. Anyelai janji Selendang biru. Oh. Selendang biru amung ngenai ati. Aku mau sore ngunggah kene nggon TikTok kok. Masa? Yo, tak syuting kanca-kanca YouTuber iki. Wah, YouTuber banyak sekali yang hadir bersama-sama mencari nafkah. Lah kok enek sing komen to. Dalang tuwek kakan polah. Lah enek Niken Salindri, ora enek wong nonton. Nah, ya. Tak jawab, iya aku ya. Heeh, cek ora move on doan. Ya, heeh, ya. Ben on karpe dhewe. Heeh. Jarke lek on karpe dhewe. Heeh, aku ya mek guyu tok. He. Aku ya ngono. Ya, maka Nora tekan batin setiamu. Putri. Iya. Luar biasa kanca-kanca semangat. Wah, semangat. Weh. Iki pembalungnya asine kelong telu. Ning nyatane Mas Ardi, Mas Guruh, mapan nggon balungan juga luar biasa. Ket sore matro watap. Tak tung ini. Lagi kan ndi ya. Iya pancen yo. Si Tommy pamit pembalunge mergo sesuk-esuk duwe gawe, Mas Sutik ya ngono, Mas Edi Kitun nek sibuk gawe tabuh. Terus iki tujune lho duwe Jolaras lho tujune. Sing balung ki wis inti-intine sing demung ki wis padha pamit. Aku lek wis jahe niki seneng. Sesuk meni ora patek akeh entek. Ya, coba. Yuk. Tatapan. Cuk, guru Pak. Ha. Tatapan janjimu selendang biru. Banyak sekali yang berkomentar tadi limbuannya terlalu panjang, terlalu lama. Yo. Aku sak durunge lek wis matur. Bahwasannya Mas Komet karo Mas Dodok kuwi kersane ngurnggon limbuan tok. Nek genduk Niken Salindri kuwi konsisten sampai goro-goro. Terutama dalange iki aku. Oh ngono ya. Ngono ya terus. Ya, nyatane sakyahene si parang lungguh mergo wis suwe uga ora jagongan karo mboke utawa Bu Dewi Kurniawati. Kangen. Aku krungu kabar nduk Niken ora nganggo leren le tanggapan. Wah, seneng ora jamak. Iya, bunga anakku saya kuncara saya anjayeng bawana. Ya, mergo dongane wong tua sekarone sing pendak dina iki mengiringi kesukesane nduk Niken Salindri. Oh iya, iki janji lah aku matur. Ngopo? Nduk Niken kon nyuwara utawa kon nembang sing klasik. Aja dikira Niken Salindri iki isone ngur lagu Lestari, lagu Pujaningsih, lagu Ayang-ayang. Heeh. Ning aku wis methuki dhewe wis cilik bahwasannya iki klasike ya luar biasa. Oh, ngono.
Lo ditampilke. Wah iya, ditampilke kon nembang klasik sik, no. Karo lenggah sik. Ya, ya. Nduk kan. Nggih. Nah, Wis ngantuk urung, Nduk? Dereng, Dereng nggih. alhamdulillah. Semak mripatmu ya puadang no. Padahal niki wau kula Waduh. tas mimi obat batuk loh, Pak. Apa ya? Biasanya kan kalau minum obat batuk itu kan efeknya ngantuk itu kan Berat ya nanti. Nggih. Heeh, ning nyatane mripatmu jek putih. Enek alhamdulillah. ireng-irenge barang. Berarti ngene, Nduk. Awakmu semangat sebabnya apa bengi iki awakmu semangat banget? Sebabnya kondangun boten derek jenengan. Nggih. Kalian menghormati Pak Suhadi minangka Sokibul Hajat gitu. Nggih. Luar biasa. Nanggap jenengane wis nanggap awakmu ki wis dirancang piye carane supaya awakmu iso ngabiyantarasana daleme Pak Suhadi nggih. Nggih. Nyatane alhamdulillah kelakon. Nanggap kowe angel lho kan. Jadwalnya terlalu rapet. Ya, ya. Nggih sampai harus menentukan jadwalku yang longgar, Pak. Betul, iya, ya. Nggih, alhamdulillah. Nggih. Nyatane jeng ben niku nggih menyesuaikan jadwalmu sing longgar ning Karanganyar tanggal 24 kuwi ya. Nggih. Sak longgarmu kapan nyatane sing nanggap ya gelem tegese awakmu iki diterima karo masyarakat, diterima karo penanggap. Alhamdulillah, nggih, Pak. Nek ora ketrima mesti alah golek sinden liyane mesti ngono Nggih, kuwi. nggih. Dalang ya seperti itu, nek ketrima ya manut karo dalange. Nggih, Pak. Nek ora ketrima delalah tanggapan murah dibatalke. Nggih, alhamdulillah. Nek jenenge ketrima ki dalang ora iso golek tanggal liyane ya gelem sing nanggap, nggih ta? Nggih. Kan nembang apa saiki Cayu? Monggo niki Jineman sik ngono ta? Nah, para pinisepo tasik pareng lenggah ke lho, bapak-bapak. Sik kepengin buktekne nek Calindri kon nembang klasik iso apa ora? Loh, malam hari ini atau pagi ini dibuktikan kepada masyarakat. Ora mung sing lenggah ana daleme Pak Suhadi, saha Bu Atik ning akeh sing isih pareng mirsani wonten ing channel YouTube uga ana ing TikTok iki ning Dwi Jolaras Indonesia isih 3.500 sing nonton awakmu. Alhamdulillah. Kaya ngono kuwi. Lah ya biasane 150 itu. Ya heeh. Jineman apa nak? Cahyu. Cineman micil ketoprak nggih. Oh, pelek napa silindro? Elok. Pelek nggih. Nah, ya. Deh. Ayo Mas. Yokohama. Ya, coba. Tobi Yongban. Ngono kan ya? Nggih, Pak. Ah, ya. Iki nderek ajar nggih. Mungkin nek salah ampun ditukani lho. Oh, mboten sampean ki anakku ge ayu. Lek salah ora tak seneni, beda karo sing cungpe kae salah kekrek cangkeme. Ya ora. Nek aja ora ngetok-ngetoki truk lek labuh Mbak Reno cungpe kan biyen ngene sak yaene. Ayo, kuwi tak wet-wet kok. Ah ya sesuk pamit. Sesuk kira nyanti-nyanti kok. Iya, coba kayak apa? Tobi yang Kakung? Sesuk nek kondur salam go. Bapak Soleh kelawan Mamah Wiwin ya. nggih, Pak. Ki mau melu ora? Boten. Oh, mboten. Jaga adik. Jaga adik. Nggih. Ya. Sing Ki mau Caca kok parikane rapas to, Truk? Sing ndi to? Pipa pabrik sing padha prihatin. Iki dudu parikane wangsalan, Gong. Ngono? Ya pipa pabrik iki entuk dene Kustin, ya ta? Mula pipa pabrik. Ya. Sing padha prihatin entuk dene Kustin. Oh.
Pipa montor. Apa kuwi? Aja gawe repot. Apa kuwi? Kenal pot? Iya ya, Kang. Heeh. Pipa banyu. Apa kuwi? Mlaku alon-alon. Apa kuwi? Paralon? Iya iya, bener. Pipa uwong. Apa kuwi, Kang? Aja gampang lali. Apa pipa uwong kok aja gampang lali? Ali-ali. Ya. Lanjut. Ya. Lajeng. Kanca-kanca Dwijo Laras, tepuk tangan buat anak wedok Niken Salindri. Ya. Luar biasa loh, klasik barang ya dipangan. Loh, piye to? Lagu iki lagi digawe, karo Niken wis dipangan. Oh iya iya iya. Jare bar nyiptakne lagu anyar Nduk Ken. Oh iya. Nggih. Lagu apa? Bunga, Pak. Bunga. Oh iya. Bunga. Ya, kuwi duet apa nyanyi jen Nduk? Ya, Mbak, Pak. Ya, Mbak. Nggih. Ya, Iku saged digamelanggam. Saged. Nggih. Jajal aku tak pengen krungu ya. Jajal karyamu tak pengen krungu aku. Isin kula Pak welek. Lah, karya ki ora apik Oh elek. niku diupload mawon kula isin kok. Lah nyapa? Mboten kula share. Meh. Saiki nggih mboten usah diupload. Aku tak pengen krungu karyamu kaya ngopo, ngono lho. Pelok Pak Slendro. Ketingale pelok. Oh, larasnya petot. Pelok kok petot. Pelok kok petot. Bagongnya omong, angger luwe omong gampang kleru itu. Alah. Kowe mau ora ngetok-ngetoki dikeki daharan karo penjane Pak Suhadi. Wah, jangan sop. Wah, tempe, wis apa ke mau urang. Weh, luar biasa. Matur suwun Pak Suhadi. Mugi berkah dumateng panjenengan sak keluarga. Nggih. Amin. Ya, langgam nduk jajal sak langgam kok gen ditutne karo mas-mas Dwijo Laras Indonesia. Tak pengen krungu Bapak. Nah. Ya, coba buka celuk. Ayo, kanca-kanca konsentrasi. Walaupun baru pertama kali, ning tak kira kanca-kanca iso. Ndek iso lagu Ngawi Rama. Oh, mergo nek mondol kok. Nek mondol mbuh nek ngene. Nyoba slendro, Mas. Oh, slendro. Nggih nek pelok kok dhuwuren ketinggalan. Oh, ngoten. Ya, slendro Mas kok. Nah. Iki nek slendro ke kendean berarti ya pindah pelok neh ngono lho. Oh iya, ora apa-apa, bebas. Dijajal ya. Dijajal boleh. Aja disalahne ya. Ora nek sing nyalahne kowe. Mulai nyalahne kowe tak gelute. Nah, ya.
Nek gamelane entuk dijajal, nek uang ra entuk terus. Oh iya, heeh. Uang kok dijajal. Ayo Desa. Ya. Saestu niki, Pak. Tenan, aku pengen krungu tenan. Ya, coba. Nyada aku ngalemoning aku tresnaku ning kowe rasamu tak eling janji-janjiku mong kanggo sliramu duh wong bagus jantong hatiku waktu-waktu kang mesti saksi sliramu sliraku dadi siji nyawang endahe seni wong loro dilakoni jejer wong loro kaya dewa dewi aku nganti jroning ati kami sing paling anti rino kelawan wengi dongaku mung siji dah Gusti mugi saged tekan pati Piye, Mas Dujo laras nabi lagi pisan lho. Wis pas urung? dereng Dereng to. Ayo. Wis susu lek pas, Nduk. Wis susu lek pas. Cacah lek pertama pancen rada ngawur-ngawur piye ngono dadi. Lek susu lek ping pindho ping telu lek pas karepe dhewe. Nah, iki nggone. tapi niki pun rati menyatu loh Menyatu lan nggih. nggih Heeh. sudah bisa mengikuti Ada chemistry ya? iya Iya. ini lagunya juga itu ada chemistry-nya Pak menceritakan tentang seorang seniman dengan seniman terus melakukan Saya tahu, seniman karo seniwati ngono to. nggih Heeh, seniman karo seniman lanang utul lanang no. Maksudnya seniman karo seniwati. Nggih. Heeh. Seniman kalian seniwati Heeh. mungkin terus pacaran terus menyaksikan keindahannya seni berdua. Oh gitu. Kuwi sapa? Aktore sapa kuwi? Aktore sapa aktore? Aktore rahasia, Pak. Oh rahasia. Iki jane lagu skep biyen apa? Lagi metu iki. Pak. Ora ditok-tokne kan ben nyapa? Lah sempet leh. Sempet lu. Ya, jajal digongke, tindake. Ya. Lah sampun tek niku Pak asine. Wis to? Mumpun ngoten tok Oh ngono tok. Nggih. Oh, iki kurang sithik jane. Biasane ngepost terus berarti tambah sithik terus agek gong tek biasane ngono kuwi. Ki montek tenan. Sampun. Ora Niku krasa. dibaleni ref ping 2. Oh, ngono iya. Gitu, ya. Tak kira ki mesti gantung ya, Truk. Heeh, iya. Benjing anu ya kanca-kanca latihan lagu bunga ya, Pak. Siap. Ya, di YouTube sudah ada. Sudah ada ya? Ampun. Oh, tanggal 24 diunekkan ya. Hah? Saiki langsung dadi. Langsung dadi dangdut langsung dadi. Dadi ki kan, dangdut langsung dadi ki. Oh. Sik momennya penabuh yo. Tenane lho Pak Dok. Oh dadi. Mas Ardi wis nyatet notasi to, Mas? Kudune wis iso. Ardi ki. Kayaknya aku mau nyanyi dicatat pisan. Wah ya. Iya, ya. Besok tanggal 24 genah dadi apik. Nggih, Pak. Mungkin digarap nggih, Pak. Digarap. Di aransemen ya, Pak. Di aransemen, heeh. Mang anu, sampean pasrah karo Pak Do. Oh iya. Pak Do sing ngendangi tukang aransemen. Ya, Apike Pak. digarap pelok ya. Apike pelok napa slendro? APS Slendro, Pak. Apike slendro. Oh. Apa engko Slendro engko diimprove dadi pelok. Oh iya.
Engko gen coba digarap Pak Do. Pak Do sing ngendang kuwi Pak dosen sing tukang garap iringan Dwijo Laras Indonesia ya Pak Do kuwi. Pak Do. Heeh. Pak Do tuh ini anu lho nyuwun WA kula lho punan. Apa ya? Nggih. Mas Ardi sing ngomong. Pak Do tuh nyuwun WA-ne sampean, Dik. Oh, sing njaluk sapa Ardi? Heeh. Weh. Asine kuwi modus Ardi. Asine. Ya, kuwi digarap sing apik. Wes to, njaluk karo Pak Do iki arep iringan apa wae iso. Engko sing bayar aku. Oh, tenang. Iringan Dwijo Laras Indonesia semua yang menguasai adalah Pak Sri Eko Widodo MSN. Oh. Coba sama tak pameri ya garapane kanca-kanca ya. Nggih. Sing nembang ibumu. Bu Dewi Lagune napa? Kurniawati. Lagune Loro Sesigar ning garap gamelan Bali. Ah. Sok sampean ngonekne kudu wis iso. Ya, Nggih, Pak. Ayo Bu Dewi. Bu Dewi mau rong sempat nembang. Ya. Meh padha to niken karo mboke, meh padha. Neng Facebook iki diupload wong loro fotono ya sama-sama cantiknya ibu sama anaknya. Aku wis nyauri istri saya itu, aku yang ngono. Yo. Loro Sesigar garap Banyuwangenan Bu Dewi Kurniawati. Yo, sing pembalunge kudu konsentrasi. Ya, coba. Coba, ya Cok, kayak apa Cok? Musiknya gini ngetutke, Loro Sesigar. Ya. Yuk, Banyuwangenan Bro, dados.
kantru lara siji rasane sewu kalyang ring sikiwa kamyang mawarti kowo BG Collection, terima kasih. Kadung hati loro sesikan halah ragut rika mara ati janjine rika nyayani hati sing arep kenalan wis kadung hati loro sesikan sapa wonge sing kantru lara siji rasane sewu kalyangane ring krisiwa kamyang mawarti kowo Wes, ya kalau iya sing nulis Mas Sri Eko Widodo. Walaupun lagunya sudah ada, tapi di aransemen Coro Gamelan Bali. Wah iya. Kuwi jenenge anu Tru. Cara kendaraan utawa mobil iki dimodifikasi ya. Tidak merubah syair dan lagu ning diiseni balungane. Ya, mumpung awake dhewe nduk gamelan Bali. Ya. Jadi selalu berkreativitas sing tanpa batas anggone kanca-kanca Dwijo Laras Indonesia piye carane meramu sebuah tontonan sing kudu bisa menarik marang perhatiane para pamirsa. Oh, ngono ya, Tru. Ya, Mas Gareng. Mula kanca-kanca tetap berkreativitas, berkreasi. Paribasane kreasi tiada henti ngono kae, Tru. Heeh, ya coba. Yo. Iki sing saka Ngawi diaturke. Saka Ngawi. Heeh. Mbak Wanda karo Mbak Wiwi Irnawati karo Anjar Sari. Ngono. Ana permintaan mengko supaya duel ing antarane Mbak Niken Salindri karo Okvalika sing saka Sidoarjo. Oh ngono. Ya, Oh bar iki, Tru. Wah ya, ora krasa kok cuwepet men jam 3, Tru. Ya, Ya. Nyambut gawe ki anggere seneng tur alate mendukung, penonton padha mendukung juga kuwi ora krasa, Bang. Mosok? Ya, cuwepet men meh bar to. Lah ya, Ya iki pamundhut pirang-pirang. Ngono. Lekmin Kayeng Kidul. Tasih monitor Pak Kangko. Nggih, matur nuwun sugeng dalu Mas Kangko. Menika mirsani saking lokasi Babatan Tengahan. Lho nggih. Pak Marsono pilang kenceng ugi wilujeng enjing Mas Kangko. Mirsani Dwijo Laras Indonesia Channel saking Pak Tulus. Warung Tombo Luwe ing Cikarang. Sing disuwun lagon uga karyane Mbah Sukuron Suwondo. Ula Tampar utawa Nyidra Asmara. Nderek nyimak Mas Joko Kedung Malang Truk Kediri. Ya. Tasih monitor. Nggih, CB Sekar Wangi Jaya. Nggih, Mas Rahmat uga. Pak Enandang Gemolong Seragen. Sing kata sangat uga Mas Diko Sine. Ya. Iki sing disuwun lagon karyane Mbah Sukron, Nduk yang karo Wanda karo Wiwi apa? Nggih. Sak penama kuwi ya. Nah, ya, mergo iki pamundhut saka penggemar yang setiap live pasti nonton Pak Tulus Cikarang. Oh, ya.
Nyidra asmara. Ya garap gamelan Bali, Tru. Ya. Nah, coba. Kayang apa? Diaturke. Diaturke. Nah, ya. Monggo, Cok. Diaturaken monggo Nyidra asmara utawa balada cinta Ula Tampar karyane Ki Haji Syukuron Suwanda. Yuk, dados. Mas Joko bilang kenceng tasih ngebiar wonten lokasi. Matur sembah nuwun.
Luar biasa ya, Gong. Ya, iki minangkani godhong tela wae iso gawe lega ya gene menungso karo menungso ora iso gawe lega ngono kae. Heeh. Ini kan kon duet karo duel karo Opa. Ya, Lagune manut sing cah loro apal apa? Nah, ya. Ngono, Tru. Ya, ya. Disupati sa, ya, ya kayak apa? Nah. Mari berdiri, yo, kayak apa? Gamelan genti, yo. Es. Ya. Yo, lagune apa nduk cak loro? Nggih niki nuansane gamelan apa-napa, Pak? Enek musike ya ditanjakne yo. Oh iya. Ana musike kok. Aku iki biasane lek ning Ngawi iki ora tau nggawa musik ning gandeng ada permintaan sore digawe campur sari. Mula tak gawakne ora ketang elektun. Ngono. Harus mengikuti permintaan tuan rumah ya, Pak. Betul. Dadi manut karo sing nanggap truk wingi ning kandangan wingi ora nganggo musik. Ya, Iki gandeng di penjalan Pak Suhadi ngersake musik, awake dhewe ya digawake. Oh iya, Pokoke manut karo sing nanggap ki aman. Apa wis kompromi lagune apa? Sampun. Apa? Sawijining dina, Pak. Sawijining dina. Bisa, Mas? Bisa ganti wae, Mas. Kepang-kepang. Pekam-pekam. Ya, Kapaku kapang, Mas. ya. Gak bisa, Mas. Ganti mawon, Mas. Mau bisa nyawang mawon, nggih. Bisa loh Mas. Bisa tuh, Mas. Ya Allah, ngono ramong kat dhewe. Iki padha-padha putri saka Jawa Timur ya. Jawa Timur kok mending apik-apik ya. Opa saka Sidoarjo. Niken saka Kediri, bojoku ya kok Blitar. Ya ta? Kok apik-apik ya. Isi sing ngebeki wong Jawa Timur ya, Tru. Ya, Ya, Wiwi ya Madiun, Jawa Timur. Ya Wi. Kowe ya Jawa Timur. Wanda ya Ngawi. Ngawine ning ngendi-ngendi. Mbak Rena Bluro anu Bluro ya melu Jawa Timur. Wis kan. Ya. Utong lemak cempe, Kak. Ben wi gampang ngutung kok wis kan. Bila nasu mekrok kok. Apa gimana gini? Apa, Mas? Apa? Kapangku kapang. Kapangku kapang. Ya. Ya, coba kayak apa? Ya. Ya. Ya terke. Ya. Terima kasih, Nduk kan. Wis jam 3 muncul awakmu ge istirahat. Nggih, Pak. Mergo sesuk sik bacun nang ngendi-ngendi. Jaga kesehatane, Nduk kan. Nah. Iki pilek flu kaya ngono ya. Mergo le ngrungkepi marang budaya ya, Tru. Heeh. Monggo lek dibacut-bacutke mesakne anak wedok gen selah istirahat. Oh ngono ya. Yo netepi jejiban gong karo Mas Gareng. Iki awake dhewe bakal nyekseni anggone Raden Bambang Wisanggeni netepi Apalakrama muga-muga entuk jodoh sing becik ya, Gong.